Lek, rana lek. Wong wedhus sing wedhus jane panggah anu. Tak awakmu serat-telaten. Ing mentok ae didol litek. Titik bongkong. Ya seloro. Kaya masa sembur ula. Mari pring ngoyo ngono lho. Ra duwe job neh ora iteng kowe. Dene rambang jare. Wah, sing gawe apa? Gawe toko. Iya, iki mang bojone tuku gorengane masang anu gas palu bare. Iteng ya? Mobil sing ngarep. Lah sing wis dire tembok apa anu? Paling tembok lah. Wah, iteng awakmu wis dire. Ngomong dan ya ngarep anu kene aku sing rambang. Oh, aku gawe toko. Ning kono sapa entuku ning kono? Gene dhewe. Dekne anake jane. Kare toko apa? Kok gorengan nggih apa? Dipasangi ubin dhewe ya? Kira-kira wis sarapan tuku gen Bali. Ubin harus apa? Dewe kan palu penak. Sekarang Ora karo brewok? tidak so. Adike. Boleh ngecak kowe. Duse RT. Ada nang limo. Kok suka ya. Iya toh maksudnya. Lah iya. Ditantang iki. Ya iya. Jadi kafe lho Pak. Ora mek sitok kamar tok lho. Kamar tok sing kliwatan asline. Lah, Kamar buri dhewe sing kliwatan iki. oh, Sing ngarep wis. oh itu bener. Pak Es, komporku ki gebros ki apane ya Pak Es? Anu Mas bali. cetek ngono, kan komporku lawas kok biasane nek pas slametan petang nggih. Iki kok resik iki. Heh? Iki resik ana sing gene Harus bisa resik yo. tangga. Pangga. Paling anu nih, Des. Tunggal yo aku sing mesine jero anu mubeng lho. Keropas. Oh, kropos. Oh, Islam. Kuwi sing mesti kropos. apa ki? Ya kuwi ini. Nek ngerti tuh. Salah dari kono. Eh? Seranggar. Ini salah. Kidul perapatan kuwi. Iya iya lho. Nek Pak Bati ya. Ah. Kowe nek Eh, delokno ya Pak Es. Iso. Lek kepe lunga iki iso. Sapa? Iki. Karepe ning ngene. Karo tengah. Lumane iki Apa ning Adike. Adike. kapan? Iso ae. Nek usuwi ngono. Minggu bae. Mal pemasan itu. Jangan Bu. Tuh. Ayo. Biasane dressing e kompres jos no mar. Kayak RT ngono ya lho. Sistem ngebos jos. Bukan enggak. Kaya. Eh? Labet kaya. Oh, biasane iki pembeli asinan. Ada omongan lagi syuting. Ngasane kapan ngene tak setting. Semua sesuk no. Aku yang ngono kanggenan arep ngomong. Apa? Tapi lek gelem ya tak tinggal ya nih. Lah iki jatahe pake wae engko ora tak cukup wong ora ngamuk. Ngono dhewe sak omongi ya. Pancene anu ya jatahe yasinan jenengan. Lah, lah gini iki rong sasi pindho, lah me dhewe setahun pisan. Nyapa ngene dhewe ngene kono sesat iki. Lah wong iku rong papat tok. Yasinan seperti iki ngene. Heeh. Nyapa to bae kepala Pak RT ngono. Lah ora. Wong ngate. Eh? Wong ngate. Lumayan ada sing digabung ini tak dulu. Oh, alah. Nanti nek grupe nek wong 15.
Astagfirullah, lha kok saiki betul. Lah rong sasi mangan iki rong sasi pindho. Lah ora nek wong ra gelem wis maiki. Tapi wongnya kan mau titik. Titik. Iya, lame dhewe setahun pisan kok. Lah ngene dhewe mubeng kok. Lah yo, pae ngono aku pae setahun pisan. Heeh. Ini setahun iso punjul kok. Lah ngene dhewe dari kadang keterak pidaan. Oh, wis wong Keterak opong kuwi kok kembangan. Surat ngene. Kak Sopo? Muslim. Kok nyamuk? Ya ngomong teh sampeyan kandhane ra iso piye ya. Oh, Wong sampono kok sampe nak nyasinan kene. ya rene. Aku rene piye ya. Lah ya. Iki sesuk sing nomor tinggi aku bojoku ya ora tau enek ya, Cung. Jangan nopo ya tenan urung tau kok bojoku ning omah. Jadi bapak itu kan tuan. Lah kok nganu lah muni. Kok aku pokoke wayahe asinanku masih biyen nang kidul yo ngono kuwi. Wayahe gilen yo tak jaluk. Seneng ngarep yo cak-cak pojok lo tak pasrahi. Kan mungkin lek larer anu tiang-tiang duki nggih lek anu akangku ngarepan ngono. Pak Bud aku ngono. Kok enten tiang duki jenengan sambut. Ya, wah muwe wong mae geblanane titik-titik termasuk akeh mae dhewe iki lho. dhewe lho termasuk mau titik. Ngene aku mah gitu lho. Pak Pur akeh. Ya. Nek saya ketok punjul lho. Kok malah nek malam Minggu kan biasanya kan RT dhewe malam semua. Terus kok lek malam Minggu ben malam Minggu apa ngono gabung RT bulan atau RT Tanuri rong RT ngono kok RT satu suki. Sing tuwae paling sekitar selawe gue ning ora. Sing anu ngenang rong RT. Oh iya. Jane pomene anu lu wis minimal wis 40 lah. 30 selawe kowe sakit. Oh. Kabeh jane 40. Kok angel ya. Ya karepe njaluk sing ngarep kabeh kok. Ya susah kok kene pengen mburi kok malah ning ngarep ya Pak. Gak gelem nang mburi. Pamuwe ndok lur karo Pak. Mambunge mangan guring kowe iki Pak Woyo kowe ning ndi mambunge. Wah, pinter. Tak celoke ora enak. Kale jam 7 Piro? jam 9. Lah tuku tas barang anakmu kan. Piro ngono kae? Oh, gak. Hah? Ora. Tes apa kae? Kene bojone utang lagi. Tak tuku ya, men. Lagi. Wong iki siap persiapan nang ngarepmu. Siapan. Iki masuk kuningan. Kuningan iki rasa nggone ya. Kon balik. 6 meter. Oh, iya. Gimana? Ngemper ya? Ngemper. Nah, wis sampeyan. Hah? Nah, iki lho iki sing duwe iki. Lalu jangan kae. Iki bose iki. Bose. Wah, ora roh iki, Man. Lagi apa nek jorong niku yang ada astagfirullah. Jorong niku iblis apa